Ngono iki tak canting iki. Oh, improvisasi. Nggih, spontanitas. Mas Dodo. Wis Pak Kuse. Yo wis sik. Lah aku karowan. Kados ngeten iki Pak nggih sebagai tiang seni. Orang intelektual. Gila. Seseorang yang mempunyai visi misi ke depan itu tidak perlu diukur dari masalah fisik. Ngeten sewu. Ngeten iki. Kula umpami lho niki. Dicalonke kok bupati nek. Heeh, umpamane sampean. Kula moh. Loh, Ben bojo sing genah sing piye? Sing jelas, Heeh. kagem dulur-dulur sing dereng nikah. Kok enek cah wedok, iki kok tangine isuk pinter masak, sregep resik-resik, aja dirabi. loh. Malah apik to Pak nggih. Apik lho. Kok iso keliru piye to Mas? Aja dirabi mergo kuwi bojone wong. Kuwi nyapa to patung kok obah. Aku dadi patung malah begairah aku. Kowe dadi opo kok kliru to? Nggih, luar biasa dalu punika, Pak. Nggih. Estu niki, ugi sing mirsani sing rawuh nggih kuwatah niki. Alhamdulillah. Bot-bote lek pengen roh piye to jane komet karo Dodok. Mboten lho. Sampeyan- Sejatah saya pengen ngertos jenengan Seto Mas Nun sewu Mas. Pripun? Sampean kok saya mundak, kae kok saya entek piye Mas? Lah wong niki kehidupane ngenes to, Pak. Kelas pripun to? Ngoten to. Nggih. Sampean ketok seger tenan lho dalu niki. Seger to wong kula nggih teng griya niku sing ngopeni tiyang kathah to, Pak. Nggih. Sumpah Mas Kumat yang ndak kok anu Mas, rokok rada kero ya rada Kowe lara ya, tak suntikno ya. Piye to diet tok? Diet kok. Kowe diet apa ora enek sing dipangan? Ya diet yang ngiras-ngirus to. Kok ngomong diet to. Kuwi lajeng Nggih lajeng dalu macan. menika wonten sarengan kalih Bapak Gatot Sunu. Pak Gatot Sunu Nggih. Sampun rawuh nggih? Sampun. Sampun. Menika selamat malam Bapak. Nggih, sugeng dalu ngaturke sugeng rawuh, sembah Nggih. nuwun rawuhipun. Pokoknya Pokoknya luar biasa malam hari ini istimewa. Nggih, remen sanget dalu punika. Nggih. Adicarane nggih luar biasa, Pak. nggih. Istimewa. Nika adicarane napa, Pak? Sing cetha mawon niki tasakuran. Tasakuran, Panjenenganipun Bapak Haji Sarmuji. Nggih. Penjenengane utawa beliaunya bisa terpilih kembali menjadi anggota DPR RI saka fraksi Golongan Karya. Alhamdulillah, matur sembah nuwun Bapak Haji Sarmuji. Dalu punika lek mboten ditimbali jenengan, wah kula mrongos mboten tanggapan niki Pak. Estu lho. Diaturi kok, Mas. Mulane niki rejeki kangge kula, estu niki. Awake dhewe iki minangka dadi seniman seniwati. Nggih. Kuwi iso selalu manjing ngajur-ajur. Lah, nggih. Ya kumpul sing kuning iso kuning. Kuning nggih. Kumpul sing ijo iso ijo. Leres. Kumpul wong bodho aja nduduhke kepinterane. Nggih. Kumpul wong mlarat ketok mlarate. Ketok mlarate. Sing penting setunggal mboten kumpul kebo. Duh, kok kumpul kebo piye ta? Dari wong tuwa. Tegese awake dhewe iso manggon teng dinggon papane, Mas. Oh, berarti ngono lho. Blungkon lah. Blungkon piye ta kok iso. Aku ki seneng lho Mas jane ning kene, tapi kok akhirnya panggih teng mriki lho Pak nembe dugi mawon. Rasane atiku keloro-loro to, Pak. Estu lho. Apa niku sebabe? Lah nek komet dugi tek kalau dagelane teko pelawae teko komet. Lho teng wingi komet to, ibu-ibu iso ngrasani. Piye? Lah komet iki nggo sapa kok kaya gapura jenenge. Kok banget temen kula ki jane Pancen napa urung lho. kenal kok. Masak teng mriki Pak. Heeh. Piye? Teratap. Lah kula pas wedaan. Hmm. Pas wedaan iki merem to. Nggih to. Lah kok terus kula melek peteng. Duh, wedet. Hmm. Kula kinten azab. Heeh, terus Lampu mati, Pak. Lampu mati kok pikiranmu asap ki nyapa. Pikiranku seruan Reno-reno. Iki awake dhewe iki ngayahi wajib lagi ngoten nggih, Pak. Nggih, nggih, Tanggung jawab ditimbali mriki estu lho. Nggih. Kula saking mikir tanggung jawab kula, nggih to nyuwun sewu. Niku kula king griya saking Bojonegoro, Pak. Mobil niku kula gas banter teng mriko udan angin mriki Jawa mboten wau. ngriki mau siang Jawa. Siang Jawa, anu siang Jawa nggih. Nggih. Wah, wau kula berangkat dugi Temayang niku tenggene wono alas menika. Udan angin toh pinoh, Pak. Estu niku. Wah, ngoten nggih Mas. Saking kula bertanggung jawab dalu niki tanggapan kalih panjenengan. Kula gas mobil kula aja sampai randat. Ya. Lan delalah banter mobil wonten angin napa niku udan angin enten wit rubuh blek. Kula mboten mandek, Pak. Tanggung jawab apa, Pak? Ken enek wit rubuh ndak mandeg ya? Mboten mandek. Kula gasak mawon. Loh. Tanggung jawab, Pak. Lah terus pripun niku kok wani-wani ngoten niku kendaraane? Ya mboten masalah, bablas langsung. Lah nabrak wit? Lah wite cilik, Pak. Sakmenten lho. Cilik kok. Oh, iso. Kula bablaske mawon. Iki omong apa teng tuwerang ora enek apa-apa.
Angin yo ora enek, udan yo ora enek. Lho, angin rene piye? Lah kowe turu kok iso modelmu lho kok iso. Lah aku lho paling. Ya kuwi paling Sing iki kok iso. perlu diulas Mas. Nggih. Dalam rangka tasakuran malam-malam menghadapi pilkada ngeten iki sampean sebagai seniman seniwati apa yang harus disampaikan? Ngono iki tak canting iki. Improvisasi. Nggih. Spontanitas. Mas Dodok. Wis sik Pak aku sik. Yo wis sik. Nah aku karowan. Kados ngeten iki Pak nggih sebagai tiang seni nggih to. Tiang seni lek wonten sinten mawon partai pundi mawon kok saged nimbali wayangan ngeten iki. Insyaallah niku napa nggih partene niku bakal ngrembaka bakal maju Pak. Weh, yang ngono. Estu. Pokoknya gelem nimbali seniman seniwati, Nggih. partai ini gelem maju. Nggih, soalnya napa sampun kebukti dalu punika, Pak. Umpamane. Dengan wayangan, dengan budaya wayang, insyaallah warga sedaya ingkang rawuh niku ketinggal guyub rukun. Lho, Iya. sami mangempal teng mriki. Heeh. Nggih ta, Pak? Kuwi panjenengan dongane ngono. Saiki lek Mas Komet, jajal umpamane sampean ngene iki dicalonkan sebagai bupati. Visi misimu apa, Mas? Ah, bupati ndi sing percaya mek ndekne iki lho bupati ndi? Apa enek calon bupati kok ndek nih enek to, Bu? Serasa ngono. Lah nek kula tesih pantes to, Pak. Lho gagah gede dhuwur piteksa. Iki jek enek apa wibawane jek enek. Lah kowe sak metere kotor diukur ado nggon lho kowe. Loh, seorang intelektual, Gila. seseorang yang mempunyai visi misi ke depan itu tidak perlu diukur dari masalah fisik. Ngeten sewu. Ngeten iki. Kula umpami lho niki. Dicalonke kok bupati nek. Heeh, umpamane sampean. Kula mau. Loh, Lah kok lho, iki sing nyalonke Pak anu sing lho, nyalonke Pak Eko. warga masyarakat kok. Warga. Heeh. Disuwun kalih warga sampean kudu dadi. Umpamane ya visi misine sing genah. Napa malih kok disuwun. Niku malah paling penak. Niku sudah menjadi pancatan awal. Kok iso pancatan awal piye maksudnya? Ini kan yang menginginkan adalah masyarakat. Hah. Itu artinya kita harus kembalikan ke masyarakat. Kita harus amanah kepada masyarakat. Paling tidak visi misinya itu loh, Mas. Visi misi yang pertama, Oh. kita berantas kemiskinan. Weh, Yang- berarti wong-wong sing gak mampu iso sampean openi kabeh. Harus itu. Harga sembako Harga sembako diturunkan. saya turunkan semua Sik. supaya terjangkau. Umpamane saiki beras 17.000. 17.000. Sampean dokne piro? Semaksimal mungkin saya bikin 9.000 lah. Weh, medune sakmono kan nggih. Nggih. Weh, Harus itu. Pamane gula. Gula. Gula 15.000 misalnya sakilo. Ya saya kira iso 6,5. Weh. Supaya masyarakat itu bisa menjangkau semuanya. Edan. Jangan menyusahkan. Kuwi lho, bupati Awake hebat dhewe iki kan banget. oleh jabatan dari masyarakat. Kita kembalikan enakno masyarakat. Wah, Jadi wah. apa wis mang beras 17 kilo, Nggih. beras 17.000 kok done 9.000. 9.000, Gula 15 kok done 6,5. 6,5. Ngoten lho. Uyah sing regane 1.000. 1000 dadi 17.000, Pak. Loh, Kok iso kowe iki kualik kok iso 17.000 lho. Karena itu untuk mengganti yang gula sama NKD. Itu penting. Jadi Kowe iki apa visi misimu ora cocok kabeh. udah genah. Nek ancen pengen ngangkat derajat ngepenakne masyarakat yo kabeh dimurahno to, Mas. Nyapa kok golek tambelan sing 17.000 sing 15.000. iki sing keliru. Ya kudune berkorban. Ora iso kabeh nek iso dilarang nih, ngono lho. Kok iso Loh. dilarangne piye? Loh, ini penting loh. berarti Kayak menyengsarakan rakyat. bukan mensyaratkan. Lah piye? Contoh. Contohnya? Satu saja. Apa? Kebanyakan mayoritas di Indonesia itu kita adalah petani. Ya. Negara agraris. Agraris Betul. betul. Ya. Kalau dimurahkan, contohnya padi wae nak regane merosot, petani piye merongosno. Sakno, blok goblok. Ya kualitasnya ditingkatkan, Lah, harga padi dinaikkan. Jadi petani Indonesia kabeh Se, makmur lek sejahtera. harga padi dinaikkan, berarti masyarakat yang menjadi korban. Tuku larang. Napa nih? Lho kuwi sak repotan lho, Mas. Lek hargane kok dhuwurne berarti masyarakat lek tuku larang. Bukan Iya. satu mbas no. Lah piye? Orang kebanyakan sudah semua punya sawah kok. Lho, Oh. gitu lho. Omonganmu kelincipen lho, Mas. Kuwi lek sing petani lah, lek sing pegawai apa terus duwe sawah? Anane pegawai iki mergo duwe gaji to. Dadi dilarangno ora masalah wong sing tuku pegawai. Oh Gitu iya lah. iya. Oh, Oh iya, iya. pinter. Cerdas. Niki iya. utamanipun selamat ulang tahun kagem Partai Golkar yang ke-60. Loh, masa tuh, Mas? Lho, pripun to? Lah Golkar niku kan lahir pada tahun 1964. Ya, salah satu partai tertua di Indonesia. Lah Iya. kok wis apa lho, Met? Lah lu tangkap ya ora golek-golek begitu kok. Kowe golek nang ndi mau? Kowe golek nang ndi kuwi? YouTube. Google kok YouTube. Wah, aku YouTube kok nyapa mbok atur kowe kok. So. Umumnya nek jendela dunia ki Google, YouTube iki mau tinggo video-video. Video-video ngono kuwi YouTube. Tapi enak cendelone.
Nggih panjang. Wong nek rapate dhuwur kaya ngeten iki lho. Selamat ulang tahun, mudah-mudahan tetap menjadi partai yang luar biasa. Allahumma amin. Yang ke-60 tahun Golkar menika kepanjangannya golongan karya. Mayoritas dominan warnanya kuning. Niki karepe mlaku kudu sing mening. Mula Golkar kita tetap lurus terarah amanah lho. Amin. Ada lambangnya namanya pohon beringin. Itu asal kata dari kata bersatu kita akan menjadi ringan. Ini ku beringin. Wow, beringin Beringin iku sapa sing neduh teng ngisore. Iku insyaallah bisa diayomi. Gitu. Ngono lho, wong intelektualnya ngomongin ngono. Juga beringin itu salah satu yang bisa menghasilkan oksigen iso kanggo warga masyarakat. Jadi sapa? Lho kok jere sapa to? Wit ringin kan iso akeh oksigene to, Mas. Ora. Wong sak Mas Komet mang lho, omong awake dhewe menghargai to. Nggih. Lah saiki sampean ngomong terus dintahi ngono Ya kaya. iya, modele kok kowe iki kaya piye to? Sebagian ngene lho. Sapa kowe kan yo gampang to. Ya dari caca apa piye. Maksudnya ngene lho, Mas, lek kancane enek kekurangan kuwi ditutupi, lek kowe enek kekurangan aku sing nutupi. Masalah repot iki kekuranganmu kathah, ngono lho. Kurang apa aku? Aku nutup Bank Mekar, BRI kan tanggunganku kabeh tadi. Kowe mau nek awakmu nak nyilih piye lho. Kowe wis bener omonganmu. Ya apa? Kowe ngomong nek sing nutup bank kuwi awakmu to. Lha piye? Kliru. Kuwi sing bener kuwi bojomu sing kakean utang bank. Kuwi nyilih ning aku. Bojomu nek ora tak tulungi ora dadi kaya ngono lho. Kowe ora matur nuwun karo aku dosa wae. Maturun. Lah iya, Aku ora nek bojomu iso lemu to? Iya. Anakmu loro to? Anake sapa kuwi? Kuwi anakku to. Oke, omong-omong apik lho. Kowe ndakel terus omong teko kono. Ora ngono. Kuwi sensitif lho, kuwi gak oleh ngono kuwi. Tegese ngeten lho, Pak. Wong kula kados kok kalih komet niku kados dulur. Lah kados jenengan yen sewu. Piye? Pak Eko. Ini kan tepak acarane sesuai. Kados jenengan pangalan pripun, Pak? Nak menurut jenengan atus kan pun paham to jenengan bupati nggih bentuk dados. Cangkemmu aja banter-banter. Aja banter-banter. Justru Pak Eko menika piyayi ingkang pejuang, ngono lho, Mas. Biarpun kalah tapi beliaunya tidak minder. Sapa sing ngomong? Loh, iki lho. Wong Yo pangkan sedikit banyak punya rasa minder, sedikit banyak punya rasa getun. Itu sudah manusiawi, Mas. Ning dibalekne kembali diunggahne dudukne arepe getun sing digetuni apa? Karena sudah terjadi. Ngono lho. Lho getun Hidup ki saiki ora sesuk utawa sok mben. Saiki sesuk sok mben kuwi harapan mergo saka pekerjaane saiki, ngono lho. berarti pengalaman berharga kagem jenengan tentang kegagalan tersebut ya, Pak ya. Iya no. Luar biasa. Kegagalan ragate oke lho, Tuh. Dadi jenengan terus pinten? iso takut terus pinternya apa lho kok iso. Iki lho Mas, awake dhewe ndak usah banyak bicara. Yang penting beliaunya Bapak Haji Gatot Sunu, Wibowo lan panjenengane Bapak Haji Barudin rawuh menawi wonten keparengipun ya ora ora kok menawi ning diharuskan. Mungkin ya minta dengan hormat beliaunya naik di atas pentas. Diaturi mawon Pak nggih bisa nggih. Nggih. Ya dadi sedikit banyak nggih. Sampun sumadyo menapa dereng? Sampun. Kanca-kanca panitia. Utase dahar. Utase dahar. Oh, nggih mboten masalah. Mboten kok sampun. Oh, sampun. Sampun nggih. Nggih. Langsung ki mawon Pak diaturi minggah mawon. Oh iya no. Nggih, katur dumateng. Monggo Bapak Haji. Bapak Haji Gatot Sunu Wibowo. Diaturi minggah pentas. Monggo Mas. Monggo. Yuk. Tuk. Wah. Seup. Pripun? Ah, tasih dahar Oh, pun tasih dahar. disegecakne riyen. Sik tak jajal Mas. Nggih. Sadurunge panjenengan engko tindak rawuh minggah ning panggung, aku arep njajal karo anak wadon Mia Aprilia. Mia tak Aprilia. gandenge iya. Nah, dereke Pak Eko penang ngene iki lho Mas. Penang piye? Sindene ya ayu-ayu api-api ya nom-nom. Ora kaya apa daerah awake dhewe Bojonegoro. Iya lek Bojonegoro. Lah, anggaran teng dalang enten wayangan niku lho. Lek beto sinden niku tuwik-tuwik. Niku asli lho, mboten guyon, Pak. Asli niku. Loh, memang seharusnya yang diarani waranggono utawa sinden ki tuwek-tuwek, Mas. Kedae ngoten nggih, Pak. Mergo ning gending harusnya menguasai. Duh, ya toh. Nggih, lah sing nem napa mboten nguasai? Biasanya ning sik nom-nom ini kadang-kadang meso sak lagu rong lagu campur sari wis diarani macak. Wis diarani sinden padahal kuwi penyanyi macak sinden. Tapi mriko tuweke kebacut to, Pak. Piye? Angger pendak jam 12 niku langsung dikluk ngeten. Tek
minyake nggih benten kalih niki waranggana niki. Minyake balsem remason ngoten niku. Ini kan wangi-wangi to, Pak. Lek ngriko sindene ngantuan nggih. Ngantuk pokoke anggere kliwat jam 12 tekruk ngeten. Lek ngriki ora sampai jam 12. Lah pripun? Niki Opo ki? iki ra sampai jam 12 sing ngantuk. Monggo pundi Pak niki kemarin jumeneng. Kowe etobel wong lekan oleh niki kanca napa Mbak Yudan dahan. Dalam Pak. Niki enten Mas Dodok lan ya panjenengane Mas Kumet. Oke, selamat malam Mas. Selamat malam Mbak Via Aprilia, luar biasa. Malam hari ini kamu kelihatan cerah cantik, luar biasa. Makasih. Oh iya, kemayune ramu ya. Ini dari apa wajahnya sudah kelihatan, Pak. Ini Apa? kalau menjadi seorang ibu rumah tangga ini cocok, Pak. Dilihat saka apa, Mas? Wajahnya, Pak. Bentuknya oval, baduke agak menonong. Nah, Mas Dodo, piye Mas? Nek golek bojo ki sing ati-ati takono karo aku. Kowe Wah, piye? Ben golek bojo sing genah sing piye? Sing jelas, Heeh. kagem dulur-dulur sing dereng nikah. Kono enek cah wedok, iki kok tangini isu pinter masak, sregep resik-resik, aja dirabi. Loh, Malah apik to, Pak nggih? apik lho. Kok iso keliru piye to, Mas? Aja dirabi mergo kuwi bojone wong. Ngono. Sesopone mosok perawan kok tangini isu resik-resik. Loh, tidak menutup kemungkinan nggih Pak nggih. Perawan nggih iso tangi isu, ya sregep resik-resik, sregep masak ya ono lho Mas. Kowe iki aja apa ki mandang sebelah mata lho. Lah nek mbake niki pun nikah to? Dereng. Sampun. Lah sampean sawang wis nikah apa urung ngene iki? Heeh, Mas. Kaya igung. Sering to. Kowe iso buktekno iki urung nikah apa ora? Anu to. Ora ngerti carane Wis kowe. dari mata lelaki ya. Bentuknya masih apik ngono. Dadi Bentuke piye? apik to. Alah, kuwi yo kurang cerdas kowe lek pemikiranmu ngono. Kok iso Lek kowe pengen yo ngono. carane gampang iki penelitian lho Mas, aku ora gawe-gawe dhewe lho. Carane? Penelitian ilmu IPA. Iya. Lek pengen iso ngerti bocah ki jek perawan apa ora kuwi gampang. Carane? Kowe njupuk kewan sing jenenge kodhok sing ana ning sawah kuwi. Oh gampang saiki udan-udanan. Lah ya kodhok mesti metu. Iya. Kodhok jumuken didokok ngisore penyanyi plek, sindene plek. Lek sindene ki jek perawan mesti kodhok muni. Muni piye? Pret pret pret. Pret pret pret. Iya. Pret pret pret. Iku nek tesih perawan, Pak. Nggih. Benten meleh nek misale mbake niki Rondo. wis rondo, plek kodhok jumuk sipok tekene plek mesti kodhok muni. Piye? Pun blong. Pun blong. Pun blong. Lho, ngono Mas. Ilmiah lho Mas. Ilmiah lho. Ilmu IPA lho. Iya iya iya. Ilmiah. Mbahku tak jukune kodhok. Lah nyapa bojo mono kodhok? Mbah dok lho. Ah. Cek perawan porang. Mesti muni. Munine? Muni piye to? Kodhok ngorek. Lah nyapa mbahmu wedok mbok kaya kodhok wis jelas wis gowok nek kuwi kok. Mas aku. Ayo digandengi. Ya, iki paling tidak duet lho. Duet. Ya, Nggih. Wong pinter bukti to, Pak. Lek Mas komen niku teng YouTube suwantene paling apik paling sae. Oh, memang nggih, Mas. Niki nerokno swara napa mawon saged lho, Pak. Iya, aku ngerti. Suarane Bang Haji Roma bisa. Heeh. Coba Bang Haji Roma Irama cetek. Assalamualaikum warahmatullahi. Tuh. Iya iya iya. Ganti mikir iki. Apik suarane. Nerokno swara kartun nggih saged. Umpamane. Kartun me cetek tek. Jarwo. Jarwo. Hei. Adit, kamu sini. Jarwo ta? Iya Jarwo. Oh, oke, Bos. Iya. Oh yo iso lho kowe. Nah, kae. Iso lho, apa iso? Cetek cek iki Jarwo. Jarwo. Sing kancane Jarwo cetek cek cek. Sapa? Sing wonge lemu lho. Sapa? Lho lah iya sing kancane Jarwo sing lemu suarane. Iya, Bos. Jenenge sapa? Lah iya kuwi sapa? Sing sapa malah takon. Iya ta? Piye to? Sampeyan tau ngerti kartun sapa Jarwo to ora? Sampeyan ngerti sapa? Mboten. Lho, Iki jaman 2012 iki lae. ben takon nak lagu oke. Lagu iko oke. Contoh sing sampean ngomong nih. Heeh. Roma Irama. Roma Irama. Misale Misale lagu nek Roma. ketemu kita ya.
misalnya. Ya contoh. Apabila kau rindu padaku, petiklah dan bernyanyilah Rhoma Irama. Oh iya. Rhoma Irama itu salah satu penyanyi favorit saya karena Raja Dangdut. semua lagu itu ada. Malam terakhir Rhoma Irama gandeng karo Mia. Malam terakhir duet niku. Iya no. Ayo, Masa lali Gus. Jajal, lali. Lali itu tuh. Ayo. Sepira Mas? Sakmono lho wis sakmono bantere kok. Pak kula dadi sapa niki? Jar wae. Kok jarwo piye? Dadi kursi biasane. Oh senengane kiri kursi. Sampean golek kursi kok sing lemu to. Kayak sofa kok. Ya ben rasa to. Kok sopa empuk ya Mas. Demi hut. Kursine iki sopa. Aja menggang-menggang aduh. Bongko engko. Ayo Pak, ayo sambil duduk ya. Saya di mana? Di sini aja. Pilih yang mana, sini atau sini? Sing empuk endi ya Mas? Empuk kene. Ke atas biasa. Mas, mriki pertolo Mas. Ampun dilinggahi Mas. Ora apa-apa nangis nang pentas itu totalitas. Kowe tahu tanggapan sing lungguhe kene sinden sesuk malah udunen ngono. Iya. Lungguh anune lungguh pacare. Ya. Di sini? Amit ya Mas ya. Ya. Sir-sirane nek kemoayu kok era. Ora apa-apa, los. Kursi ya. Aja omong lho kursi. Malam ini. Nyawang Mas komen dong. Iya saya. Malam Mas, iki kursine kok uyak-gayek ya. Otomatis. Bener kan? Heeh. Gajingan soalnya guyu aja. Gak, Menang. gempa. Kaya apa? Gempa. Itu lho nek gempa to. Ora apa-apa. Iya, serius. Malam terakhir bagi kita untuk mencurahkan Jawab, Mas Umet. rasa rindu di dada. Esok aku Wajar. akan pergi lama kembali. Ku harapkan engkau selalu sabar menanti. Anu, nek kursine kuwi etoke nek tinggi sing metu saka cablek ngono. Oh tinggi. Heeh. Ya kuwi. Langsung ngene. Mamane. Kok ae Mas? Ih, apa? Anak anu Nablek kok yo piye? Jane nek apa meneblek ngene. tinggi. Pak. Tak kabeh. Pak, sindene sampean iki wayah ngabar kita. Ngabar piye to kok iso? Lah sing diteblek bir kowe. Lah iya, cuma Suwenep e. cuma kurang lengkap. Ora lengkap piye? Madhep perno sumpene ya, Nduk. Dadi nek neblek pas kene, tek bacutno 5 bolong. Ngono. Kowe kaya ikan sapi, mau bolongi nyapa lho kowe kok. Lah iki yo ngono nabet om. Wis aku mah kursi, aku dadi patung. Dadi patung. Oh, patung. Ya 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 ya. Patung nek tengah no, nek tengah no. Rene patung Iya. larang. Kursi rekoso. Harus tengah delian, harus tengah nyawang. Ya, Mbak. Esok aku. Ayo, ngubengi wit. Ngubengi patung. Pergi lama kembali. Nyandak pange. Harapkan agar engkau sabar menanti. Kuwi nyapa tuh patung kok obah. Aku dadi
patung malah begairah aku. Kowe dadi opo kok kliru to? Nyapa dopo mbok unyet-unyet kene iki nyapa? Patung ya bebas to. Bebas tapi jangan nggon sensitif. Pengen nang ngene kok kaya kucing nganggur. Apa lah blesek. Blesek. Gak terake ya? Nggih. Oh. Napa nih? Niki. Nah iya no. Ya lagune. Nggih, yo, dados. So, ara, yo. Yo. Tulung aku niki sing bladekan terus lagi jenengan to, Pak. Ngoten niku kan anu resepe pripun, Pak? Kok mboten kan nggih ngantuk, payah. Tiap malam lho Pak kula ningali live niku. Live jenengane ku carane pripun ngoten niku? Terus-terusan lho mboten saya. Kuat ngoten Mas. Jamu napa? Vitamin napa? Kula niki pokoke dicedheki wedokan ngono mesti semangat. Lah nek kula carane ngatasi gampang. Oh iya. Carane piye? Wis meneng wae. Kok iso meneng wae iki lho. Lah sepi lho apa ya dia. Lah nek awakmu sepi lek paeko terus-terusan to. Ora kok mboten enten kok terus-terusan yo mesti enten gange lah. Nggih jenenge seniman-seniwati iki lek dong pas rame nggih rame lek dong nggih mboten mesti kok. Nggih. Saniki diteruske. Nggih. Njajal ibu-ibu lan adik-adik Waranggono. Iki sifatnya menghibur. Ya, aku arep njajal karo Puri Ratna. Puri Ratna. Jane badhe tanglet jenengan to. Takok apa neh? Sinden iki lho seragame sami kuning. Lah sing pinggir dhewe niku lho masalahe napa menika? Pinggir dhewe ndi ya? Iki lho, iki biksa no. Biksa bendolmu no. Ngono kok biksa. Iki aku nemu ning pasar sore kok. Nemu. Kaya anakan kucing nemu. Ket tau kula munggah tak angen-angen tak pikir ki sinden piye kok dhewe. Batinmu kok kaya aku. Ayo. Aku piye kok iso? Suara suling kumandang suarane. Suara suling kepenak onene. Dinemo kanyoake bareng lan ngentroka. Ekon suling sing kandhane. Suara suling kumandang suarane. Pur. Nggih. Mas Komet, Mas Dodo. Selamat malam. Malam, Dik. Mas Komet, Mas Dodo selamat malam Mbak Puri. Anu Komet iki ya cuwendik tenan ya tiba. Masa karo Puri ya dhuwur Puri lho. Lah nggih, jajal. Pirang tahun to, Mbak? Napa nih? Usia berapa tahun? Usia 28. 28. Dhuwur kene Pak berarti. Lah usiamu piro? Aku 42. Lho, 42 kok ora modot kowe. bocah santai. Tapi iki lek digandengke tepak lho, Pak. Pas lho niku. Lho, iki jajal lho, sampean gandengke karo mlaku. Lho, mlaku mengarep lho, mlaku timik kaya nganten anyar lho. Mlaku to, Mas? Serasi mlaku wae. Mlaku ayo mlaku. Jam mlaku Mbak Puri. Mbak Puri. Iya, Mas Dodo. Badhe tumbas kirik teng pundi menika? Kaya sapa to? Mosok kowe mlaku kaya Darmaji. Darmaji kene yo enak lho ngamur. Enak ya. Ora jelas. kuwi rasa-rasa kowe Darmaji jenenge. Darmaji ngen kula, Pak. Anu Darmaji tok. Darmaji ngen kula niku senengane rewang tiyang gadah damel, Pak. Gaweane napa? Mendeti toyo niku. Jumui banyu gatek nek mlaku yo ngene. Kene ya ngono ki. Masa sing jenenge Darmaji sami, Pak. Aduh, ora bangsaku. Ngomong-ngomong masalah lagu, ini kan paling penting. Piye? Contoh anu paling gampang-gampangan saja. Lagu tentang ibu kalau yang sudah terkenal di YouTube ada itu dari lagunya Iwan Fals. Oh iya, Iwan Fals. Lagu ibu ya ono. Ibu ada, Mas. Iso kowe. Wah, sing paling menyentuhkan iku. Oh iya, Jan. Ribuan kilo. Sepira, Mas? Sapira, Mas? Nadanya. Nah, ning asli sak pinten, Mas? Ndak Eminir, Mas. Aminor apa Eminir? Ibu, Iwan. Ribuan kilo. Wah, jalan yang kau tempuh. Oh, enak suaranya. Lewati rintang untuk aku anakmu.
Ibuku sayang masih terus berjalan, walau tapak kaki penuh darah, penuh nanah. Biyen mbokmu apa nyidam VCD? Itu tentang ibu. Tentang ibu, tentang orang tua. Tentang orang tua terutama ibu. Dan nek tentang orang tua kanggo ayah. Iya enak lagune apa ora? Ayah enak gak? Ayah ya, Pak, ya. Ada. Lek iki mau kasih Bu. Ibu pop Ayah. Adi. Piye kuwi lagune? Ayah, dalam hening sepi ku rindu. Kaya iso pas lho bocah iki jan untuk menuai padi milik kita, namun kerinduan tinggal hanya kerinduan. Anakmu sekarang hanya menanggung beban. Iso pelek suarane pas lho pagi-pagi. Ibu sudah, ayah sudah. Lek Mas komen mau wis saiki Mas Dodo. Mas Dodo, napa menika? Lho, ya nembang no. Lah awal-awal kula sampun. Sing nembang-tembang sing anyar apa Pur? Sing duet lho. Sing anyar sing urung diciptakno iso. Walah. Nggih tenan. Ya wis diciptakno. Lah. Siap. Napa Mas Dodo? Lah duka napa menika? Oh, wayang enek, lestari enek. Lestari. Lestari insyaallah. Saged. Lestari piye sing piye anu? Lestari. Ora sing kira. Untuk sing kuwi. Lha sing dilakoni awale piye awale? Sik dijajal sik. Sang Dewi. Suaramu lho. Sang Ada nih. Ha nggih. Sang Dewi katon lam-lami. Vibrane biasa rasa Babaro. Aduh, babar. Ambabar mewangi. Ya ekspresi no tangane piye? Tangane yo digandeng karo Purino. Sang Dewi ngono. Sajake penjiwaane Sang Dewi ngono lho. Iya to, Pak. Dalangi ngongkone ngono kuwi aku nek dadi tenan seneni. Karepe kon gandeng. Kaya apa enek nembang kok kaya wong baris kaya. Ya Sing mesra to. ah ngono no. Mesra mboten napa-napa. Mboten menapa. Dua tangan bebas. Bebas no. Mangku bebas. Ndelok makku yo ndelok-ndelok dhisik. Kok mangku liyane. Penjiwa. Sang Dewi katon lam-lami. Hamba barmewangi. Duduk suarane Sepi. Kok standar So. Suara kok wangel melok pentas bolak-balik. Wah ganggu konsentrasi to. Mati ngene lho, Dok. Piye, Biasa lho, piye? Pak niki kan tutur tinular. Iya, iya. Lagu itu semuanya punya nyawa, Mas. Nah, lagu itu semua punya. Mulai nyanyi harus tahu dulu apa to sing arep dinyanyekno. Lestari. Lestari, wae medorono. Dadi sapira Mas kuncine Lestari? 1,5 meter. Sang enek rasa ngono lho, Dok. Kok ngawur sang Dik. Rasa, nganggo rasa blok goblok. Mencicil wani. Aku gak wani. Kowe tak ben-beno malah nglunjak. Tak umbar-umbar kene umbar-umbar tak nglunjak. Iki niki tenan lho Pak lho. Ngeten iki nek kancane ra iso diwari ra masalah, tapi mboten usah karo mecicil-mecicil ngene to Pak. Padha karo ngremehne aku to Pak. Nyepelekke sampean. Kowe iki mbok yo ngelingi to Mas. Kowe iki rene karo sapa to Mas? Lah kowe apa lali? Lho, maksudnya iki kowe iki nunut sapa? Lah ya kowe lali ya? Kowe nek gak karo aku kowe ora iso teko kene lho Mas. Lah kuwi eling kok. Maksudnya kowe iki aja semena-mena karo aku, minangka kowe nunut aku, ngono lho Mas. Sing duwe mobil sapa? Mobilku. Lah iya. Lah ya apa kowe mencicil karo aku? Lho ya ora apa-apa to wong trimo. Oh mbok yo ngilingi to Aku Mas. gak mencicil, Mas, cuma ngedim. Apa nek mripat kok ngedem jare lampu jarak jauh. Sang Dewi katon lam-lami. Hamba barmewangi sepi angen noni Sayang Mas komen nesu. wis ora apa-apa ora lara ayo to Lah gak apal ta kowe? Gak apal ta? apal ngarepe dak Cacah sudah lali kok rong apal. Mbak Puri Lah malam terakhir lali umum. Lah kowe iki lho lagi lagu bejedet ya ora. ini lho Pak aku kecewa to Pak ngeten iki estu lho terus jenengan kan nyekeli tangan kok nyedak ha iki Mbak Puri modele gigu jijik Gila.
Wah, Bojonegoro. Gigu mboten enten nggih Mas. Ora enek kene. Enten kene kok. Gigu ki eneke kukuk. Wah, Iki guguk. Guguk. Jero gigu piye leh caram sogok. Mboten masalah. Lestari sias niki. Sias. Nggih. Dewe ya, Pak. Ranger yang kamu tiba? Itu. Wah, nama modern Ranger. Nama lengkapnya Power Ranger. Power Ranger. Nek Ranger modern mah zaman now. Anakmu jenenge sapa kae? Rengkek ya. Rengkek. Ranger ki duwe Mas. Nggih. Jenenge Radial. Radial. Kuwi asli ndak guyon. Sampean kudu diperso dhewe njajal. Kados ban. Umpama ketemu aku nih Dunlop ngono jane. Aku ya panggah Bridgestone kok. Pak, Pak. Ya, monggo. Ya ditembangke sing penak. Ya. Yuk, wonten Diajeng Ayu Ranger. Tiwasaku dandan pipit rambut kula ngene pompe malah kowe lunga kencing ora pamit kamu lawan Mas Darmaji Jopon jeruk Sing tak pikir jebule kaya ngono. Cambang-cambu kok ngerti pangan. Lar cintaku sekonyong-konyong padha. ular keket Mlakune kogat-koget. malah jabang bayi Jabang bayi sebelahku kena Jel Nggih. saiki manturo dhewe karo Mas Komet karo Mas Dodok. Masmu sapa jenenge? Nggih Mas Radial. Radial asli, Mas. Sampeyan jenenge sapa, Nduk? Ranger. Oh. Masnya jenenge? Radial. Kuwi tenan pura. Tenan Mas wi. Anu Gara-garane. bapaknya napa seneng otomotif? Ovot, Hah? ovot. Seneng otomotif? Tidak. Tidak ya? Enggak, itu ada ceritanya Mas. Ada ceritanya Iya, lah. ada. Piye ta Dewi? Piye ceritane piye, Dik? Piye ta ceritane? Dik? Hei, kok malah arep dige bancaan? Alah, Pak, ora Wis bendino. kok, Pak. Ora iki lho. Jarang-jarang nek kejadian ngene iki, Lah Pak. ya, Sampun iki to, gak kok. kancane. Ya cecek-cecek ngono to. Wis to, ora lara kok. Iya to kok. Radial itu Mas kondisi gampang loro-loron Mas. Akhirnya jenenge diganti ning Diganti. ibuku Radial ben kuat koyo. Lek kawite sapa jenenge? Jenenge kawite sapa? Lali aku Mas sembuh. Oh, tapi Repot diganti. iki nak tipis. Pokoknya diganti. Ora Mas, Kak. Iku gara-garane ya kuwi ben kuat. Intine ngono koyo ben Radial ngono. Ben saya bakok. Lek Mas Darmaji ki jenenge Lho, niki Pak Darmaji. Aspal Darmajianto. Napa lho? Mosok jenenge tiyang kok Aspal Darmajianto. Niki Pak Darmaji to? Heeh. Pak, ngapunten ingkang kadang. Jadi Mas sampean kualat lho Mas. mau ora ngono, Dek. Heeh. Mau. Ngapunten ya, Pak. Mboten, Pak. Mboten napa-napa. Biyen Pak cek. Mboten. Asli Mas Darmaji. Wong nome kadang ngeten niki, Pak. Nggih, terus mawon mboten napa-napa. Alah mboten Pak, mangke kula mulai ora teko nggon. Asline atine rada Ya tak kan tak juli ya. Iya, iya. Mari kanten. Kaya bakul tahu bulan. Ya, tembange iki pundutane Mbak Lurah Tenggur. Nggih. Heeh. Ngersake Roro Jonggrang. Nggih. Tul iki tul. Pak Dar. Pak Dar. Dar. Pak Dar. Aja ditambahi. Jangan ditimbali, Pak. Ngapunten estu lho. Pak. Alah mboten. Oh, Pak Gojek. Darmaji. Gak ora Pak disepuran. Balurah. Iki yo cobe malah. Oh, Matur nuwun, matur Makasih nuwun. nuwun, Pak. ya hati-hati. Alhamdulillah ya, Mas. Ngatur-ngatur panuwun, Mbak Lurah. Ketoke dalu ki pulunge kena Pak Darmaji. Naga dinone kena Pak Darmaji. Lagi munggah pisan kok terus ser. Ada tes ada. Ya mana kok bakul jamur ora payu. Pas bejo wae, lek pas ndak bejo ya ora ngono. Nggih, dalu. Iki priyayi saka kulon, mulane rada alus. Oh, Solo 3, Pak. Lho, sapa sing Kulon ngomong? kali, Mas. Lah Mas kilen pundi maksudnya, Pak? Paling kaya dekat keraton Solo wong ya. Nah, Yogyakarta. Kulon kali kene lho. Walah kene ya padha ae. Ayo diaturake, jongrange. Ya. Monggo Dik Radial. Mas Darmaji serati mesra, Mas. Kowe ape kualat lho, Mas. Iki ndak demen karo Joko Bantung ora demen. Oh. Ceritane ngono. Aku benci ngoten ya, Iya. Pak. Oh ngono. Kula pegel dene ado-adoan. Karo wis ana aku ngono ya ya. Iya, aku bisa- sebrang nyedek wedi ndak gelem karo Cerita karo Ndak gelem. berarti sampean bendaraku aku dadi mban. Iya. Wedok aku.
Lho, kok ngono? Aku duwe wedok. Ini apa? Aku pembantumu, aku mbak apa-apane manut. Oh, ngono ya. Oh ya. Yo, diaturake Mas. Yo. Sing rangi. Roro jonggrang pancen kowe ayu tenan ora bakal akeh nandang asmara waspadakno prajuritmu kalah perang mula kowe dadi wanita boyongan Jangan kowe aja tobat kowe wanita kaparat ora ngerti yen Bandung lanang jaga putra apu ati armoyo aku duwe ati sakti Roro jonggrang manut sun pun armo Mas. iya jonggrang arko tak turuti akeh wong nandang kasmaran waspada prajuritmu kalah perang mula kowe dadi wanita boyongan Sikat tangan.
Bandung lanang jaga Bebek kurus Prabu Damar Moyo Aku duwe Aki sekti Panggoso Rajo Panggoso Bandung aku terbebas kono cantik sewangi kudu dadi Yo juga makasih Manu. Terima kasih Cahayu. Terima kasih. Terus ya Mas. Anifatul sama sing kae. Yo, apa ngerti? Sing pikir mbak nih kok. Heeh. Oh, nggih. Rek, ayo rek. Mlaku ning tunjunge. Ayo rek. Ayo rek. Rame-rame bebarengan Barengan. Ayo cak. Ngalor ngidul. Apa ngerti? Kenal karo. Jan. Po. Iya Pak, Sugeng Dalu. Sugeng dalu kae Pak Kumet. Bapak Komet, Sugeng Dalu. Hmm. Pak Gendut, Walah kok ora ngoco. Niki baterai pinten to, Pak? sami padha gendute. Kuwi lanang lho Mas iki Mas. Dagen. Iki lanang asline. Lanang to? Lanang Mas, Jenengmu lanang sapa, Nduk? Rohmat, Oh yo, asli Rohmat Hidayat. Rohmah Kaya Hidayat. pemain bal-balan iki. Tapi kok sikile cilik. Sikile delok mecah-pecah kaya ngono iki. Kakenten Tegil. Oh iya. Tegel. Ngeten Mojokerto Tegil, Pak. Oh, Mojokerto Tegel. Oh, sampean saking pundi to daleme? Mojokerto Pacet. Ya Allah, lha iki nggone dulurku to, Met. Sapa to? Sampeyan apane anake Pak Parmo? Iya. Indomaret? Iya. Lepunganan? Iya. Omae sampean. Iwane Indomaret ya ta? Ya. Kuwi kali, Nduk. Ya, jebur Iya ae. Oh, dengar. Sugeng dalu diajeng. Sugeng dalu, Mbak Kang Mas. sinten wau? Hah? Paring asma Mbak sinten? Kula Anifatul. Anifatul, luar biasa. Anifatul, Hah? perkenalkan. Ana Maulana. Oh, Keren sekali namanya. Yaitu nama malam. Oh, nama malam. Kalau siang Siang mat ngono. tembange sakti, Mas. Saya ta, Pak? Kula mbayangke. Apa? Pomo komen kok iso judu tenan karo sapa ki Koirul Anam. Sapa, Met? Po. Po Ananta. Mat Hidayat. Rahmat Hidayat. Ya. Kuwi jajal iki barat iki widodari sing medun saka kayangan, awakmu pangerane. Apa enak widodari sumu kok piye? Widodari modene medun ora betah. Aku pengen ngerti kowe nek ngeral gandrung karo mbake iki piye kaya Lah, apa? kok iso? Jang tomet kok iso. Oh, jajal gandrung karo po jajal. Aku tak ngurusi rumah tangga Ayo, sih. ayo. Kene, Dik. Oke, Mas. Rambutmu, rambutku, rambutku, rambutmu sama hitam. Tetapi kita beda. Kuwi yo nemen. Kowe nemen nek ngece nemen Pak niku. Lah pokon rayu piye model kaya bupet ngene. Lho, nek karo wong wedok ki sing anu Aku ora tau oleh sing apik. romantis. Lah nek aku karo iki pena. Penak kuwi apa ae penak to. C Mas, nyuwun tulung C Mas. Wah, yen aku kaleng tak koprok ndasmu. Wong ayu tresnamu kinarya tamba susajroning batinku. Iki apa judulnya iki? Iki judul apa iki? Wis padha.
Lintang Asmara, Pak. Ya kuwi jajal lintang Asmara lek no. Ngoten. Mas Komet ben karo Sing Po ya. Iya. Mas Ojo karo Mas Hanif. Karo Hanif ya. Kula iso dililing po, Pak. Kaget kula. Jajal Po, nembang kuwi Po. Jajal po, piye? Isa ton. Wong nada apa niki, Pak? Aja diganggu to. Ki ambil berkat. Ambil napas. Ya. Nyun sewu. Dirubung laler. Pelu. Wong ayu. Wong ayu tresnamu kinarya tambah sejajroning batinku. Wes. Lanang lho, Mas. Pak Eko iso Sorok wedok. menemukan talent terpendam. Lah iya. Lagi Aja nembang kuwi tek anu to Po. Aku ngesane cangkemmu. Nggih, Pak, kula gajak swara lanang Masa swara jenengan- wedok. Jenengan ora apa-apa cangkem badan kok. Gak iki nek nemu Pak Eko ya apa to pas semedi no pripun iki kok. Ora nang Kali, terminal. Pak. Ayo diaturake sektine Mas. Pak Eko Sekti mawon ya. Sekti. Ya. Terima kasih, Pak. Matur sembah nuwun terima kasih. Ya, Mas Komet. Nggih. Mas Dodok niki sampun sawetawis dangu anggenipun gojek guyon. Mbok bilih wonten kalapatan nyuwun agung isi samudra Pangangsomo nggih Mas. Sami-sami Pak. Mboten duwe niat ngelokne utawa melecehkan ning sedaya menika kula wau mung semata-mata damel hiburan. dan paring panglipur. Nggih. Nggih, Pak. Sing langkung baken jroning suasana sing kebak gembira menika sampun ngantos lali aja nganti lupa gitu. Yen awake dhewe niki tirakat wungon utawa lek-lekan kang tundhone muga-muga le wungon menika mangke nampa berkah barokah saking ngarsane Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin. Kalis ing sambekala sedaya kemawon boten wonten alangan setunggal menapa. Amin, amin. Diparingi sehat jiwa raga, panjang yuswa, lancar rezeki. Amin. Insyaallah kapan-kapan pagi malih nggih Mas. Injih, Dok, injih. nggih, Mas Bangun Kumet. Pak Eko. Ayo, Dok. Sange Mbak Limbu. Ah nggih, terus ke laku, Dok. Ayo, tak tutke lakumu yo.